Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur saha pono dumateng kiblating panembah ingkang pinundi saha kinabekten. Panjenenganipun para priagung darai nata, para sarjana sujaning budi, para pangemban pangembating praja, para satriyaning negari. Mangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pangurmatan. Para alim ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumandhing pustaka suci wayuning Ilahi. Minangka panuntun saha kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Para kadang sutresna muda wreda ingkang pantes sinudarsana, punapa dene para tamu kakung Sumawana Putri ingkang dat kalingga murdaning akrami. Kanthi linambaran pepayung budi rahayu, kawula ngaturaken sewu agunging aksoma mugi pinaringana kawula hambuka wiwaraning suka wenganing wicara duaraning kandha. Nun inggih mradapa awit saking keparenganipun ingkang hamengku gati. Kawula piniji minangka pangandaliwara sak perlu meratitisaken muri rancak ing titilaksana adicara prasaja ing hari kalenggahan punika. Saderengipun kawula ngaturaken menggara runcining tata adicara, hamurwani lekas wekasing karti gatining karya. Sumangga langkung rumiyin kawula nderekaken manungku puja. Ngunjukaken sembah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi, ingkang sampun kepareng paring nikmat gumelaring alam anggesang wonten bebrayan agung katitik sagung dumadi tansah kajiwa lan kasalira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Sehingga kula lan panjenengan sedaya saged mangempal manunggal sak perlu hanjenengi saha paring berkah pangestu dumateng panjenenganipun Bapa Nari Sutrisno sekalian garwa. Anggenipun hangayai darmaning sepuh hang rakit Sekar Cempaka Mulya, hamiwa putra Mahargya Siwi tetepa winengku ing suka basuki. Kawula nuwun. Para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang pantes sinuba sagunging pangurmatan, rening sampun ndungkap titiwanci tumapaking gati Sri Atmaja pinanganten kakung mijil saking sasana Palerman manjing wonten sakngajenging wisma pawiwahan. Jenggaring Sri Atmaja pinanganten kakung kabiwada ugeling gending wilujeng. Monggo. Ya, jalan. Kumenyar mawa Prabowo, sumirat ambabar Tejamaya, saya dangutan saya cetha saya caketan saya ngalela. Lah punika ta teja tejaning risang pinanganten kakung Mas Bagus Iwang Dwi Ramadan, mijil saking sasana Palerman manjing wonten sakngajenging wisma pawiwahan badhe kabiwada. Sri Atmaja pinanganten kakung ngagem busana ingkang tinaretes benang sudya. Hangembah busana ning nata lamun kadulu katon agung mrabu mewah mrabawa. Agung ateges kebak ing kaendahan ingkang sanyata adiluhung,
Merabu ateges jejering Narendra kebak ing kawibawan luhur. Dene Merabawa ateges Sinung Prabawa adi endamilangone. Dampyak-dampyak para kadang Wandawa ingkang samya hangayap tindak ira pinanganten kakung. Pinanganten kakung genya lumaksana lengke-lengke pindha singalupa. Arya angga jangguling sak pencak mangu sak tindak kendel. Semu hangungun mulat edi endahing swasana ingkang hangrenggani tawinging wiwara. Ya kendel wong bagus kang pindha Narendra tedak wonten sak ngajenging wisma pawiwahan badhe kabiwada. Sampun gungkap unggihan kang tinuju Ibu Narsin keparenga anjengkaraken Sri Atmaja pinanganten putri. Okay. Jengkaring Sri Atmaja pinanganten putri kabiwada ugeling gending Puspawarna. Bapak, Ibu, dan para hadirin sekalian yang kami hormati, tiba saatnya upacara temu manten adat Jawi dimulai. Temu manten adat Jawa ini merupakan upacara sakral yang tujuannya memohon ridho kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar mempelai berdua mengarungi samudra kehidupan berumah tangga, selalu mendapat kebahagiaan, keselamatan, dan membentuk rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warohmah, sampai nongko kangge syarat daupipun temanten. Kembar wis ngarani padha mayang kembang. Tegesipun temanten kekalih kembar kekarepane, kembar atine nggih kembar pambudidayane. Wonten ingkang asta pisang sanggan. Awujute tumangkeping pisang raja minangka pasrah bongkoan. Ya, pisangnya dipasrahkan. Pasrah bongkoan. Raja ratu. Sri Atmaja pinanganten sageta pinunjul pepadaning ratu utawi Nalendra Agung Binetara pasrah bongkoan. Ya, diabadikan, diambil gambarnya. Kita berjalan pelan-pelan aja. Ya, kembali semula. Ibu Narsin dipandu. Dipun lajengaken dene Hambalang Gantalan. Perlu diperhatikan ya, Mbak Mila, Mas Iwang. Mas Iwang nanti melemparkan suruh yang sudah disiapkan diarahkan kepada dadanya Mbak Mila. Oke. Dan sebaliknya Mbak Mila nanti melemparkan suruh diarahkan kepada dadanya Mas Iwang dalam hitungan saya yang ketiga dan disertai bacaan sholawat 1 kali bersama-sama. Paham ya? Hambalang Gantalan. Gantalan punika sura temurose ginulung tinangsulan benang lawe. Tegese sura temurose dadamu ya dadaku, atimu ya atiku, tresnamu ya tresnaku. Manunggaling karsa arsa ginuga rasane namung sak juga kang cinipta. Ya, mulai 1, 2, 3. Allahumma sholli ala Muhammad. Mendekat lagi.
mendekat lagi. Sile kembar mayang dulu. Kembar mayangnya ditukar maksudnya. Ya, sile kembar mayang. Ditukar. Ya sudah. Kemudian jabat tangan atau tangkep asto. Tangkep asto, jabat tangan. Ditahan dulu nggih. Jangan dilepas dulu, kita mendoakan bersama-sama untuk mempelai berdua. Bismillahirrohmanirrohim. Gusti ingkang Maha Suci, Maha Wiken, Maha Asih ingkang hamurba jagat triloka saisinipun. Mugi paduka keparing idi palila dumateng kula. Ing rikalenggan punika kula pinita dening panjenenganipun Bobonari Sutrisno. Inggih menika dhaupaken temanten kekalih. Hambuk bilih anggen kula hanindakaken upacara temu manten adat Jawi wonten bab-bab ingkang boten kersa dumateng paduka. Mugi kinalisaken sagung rumbeda. Robana atina fid dunya kasana wa bil akhirati kasana wa qina adzabannar. Ya, dilepas. Ya. Temanten sarimbit hanya ketiken ndogo kencana isi tirta wening. Paweninganipun kautamaan kambang-kambang kumambanging tripuspita warna. Kantil melati sarta mawar. Kantil ateges kumantiling katresnan temanten sakrimbit. Melati awit saking kendaling lati Sri Atmaja pinanganten kakung. Mawar arum gondone donya teking delahan. Ya, sudah siap. Wonten wujudipun kanang Antigo dipuninjak kalian Mas Bagus Iwang Dwi Ramadan dijak pecah saknalika wujudipun endhog utawi Antigo. Ateges Sri Atmaja pinanganten mecah pikire, mecah penggalihe nggih mecah saking wewengkon tiyang sepuh. Tegesipun berdikari sendiri, tidak mengharapkan sesuatu dari orang tua. Kusumaning ayu ragil sumiladia anjengku wonten ngarsanipun ingkang garwa. Terampil denyo ambasu samparan wujudipun toya ingkang linuwih inggih menika toya ingkang hanyalawadi ingkang sinebut Ranupada. Resik sanalika resik balake nggih resik sengkolane. Resik lair lan batine lamun to jumangka anggenipun ngupaya boga bangun balai bayat, bangun balai wisma sageta cekap murakapi mangge rejeki ingkang halal. Dipun lajengaken dening Junjung Derajat. Pundaknya mbaknya dipegang Mas. Ya, pelan-pelan aja ya, diberdirikan pelan-pelan aja. Ya, berdiri. Junjung derajat, derajat wanita, laki-laki semua sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Temanten sakrimbit pinaringan unjukan tirta wening. Tirta wening mijil saking Kendi Pertala. Kendi saking tembung kendalining diri, isine banyu putih sak padha sak rupa sak rasa. Warna lan tanpa pemanis. Mbak Naksin dipandu dulu.
gantian Bu ya. Selajengipun siningepan sindur warna rekta lan seta. Temanten sak rimbit binaya nglampahi jengkar saking sasana panggih tumuju ing kalengganira kanthi sesanti jaya-jaya Wijayanti. Ya, diatur dulu. Ya, ditahan dulu persiapan Bapak Subo Manggolo bereaksi. Kasih jalan Mas, kasih jalan. Ya, Zong Pak Subo Manggolo. Haderawang sumiyak yak katon manggak yak margo agung kang tumuju wonten dampar sasana mriku. Ana sesedya coplok saka kembanan. Lumampah anggeprang-geprang anggebrak-gebrak pindha singalupa. Lah punika tah warnanira ingkang dawek hanawung krida hangayahi gati Kinarya Subo Manggolo nggih Manggolo Subo. Dasar piteksa sarwa sembodo. Tasik muda tumaruna hambek susila hanuraga. Lancir kuning ora mokal atiku dadi kuping mesemo sethithik asa. Ya, joget masuk YouTuber deh ya. Ya, ini masuk YouTuber Jaki Ragil YouTubernya. Ya, monggo. Sale wong atiku tan bisa lali. Ayo Put, ikut joget enggak apa-apa. Bintang kecil. Pak Ugi juga boleh ikut. Monggo. Amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Huk ya. Hei. Tulanan sing lucu Rau cilik makelake banyu soyeng gede dadi tukang rau bayarane satu Ya, berjalan ke depan. ana paribasane wong urip ning alam donya aja pada angkara murka sing murka bakal cilaka sing becik bakal ketika
Adicara selajengipun serah terima pasrah nampi maksudnya. Nggih. Panjenenganipun Bobo Mas Rukin minangka duta saraya sule sarira saking panjenenganipun Bobo Siswaya keparenga hamasraken Sri Atmaja pinanganten kakung wonten ngarsanipun Bobo Nari Sutrisno. Panjenenganipun Bobo Mas Rukin sasana ugi swasana kula mangkaken. Sumangga. Gak oleh, gak oleh. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la hawata illa billah amma ba'd. Dumateng para bapak saha para ibu ugi para rawuh sedaya ingkang kawula hormati. Ing mriki kula selaku wakil saking kemanten putra inggih menika saking wakilipun saking Bapak Siswaya Hadi bilih kawula disuwun masrahaken dumateng kemanten putra menika dumateng Bapak Nari Sutrisno selaku bapakipun kemanten putri. Saking arah menika kula nyuwun dumateng Bapak Nari Sutrisno mugi-mugi Bapak Nari Sutrisno menampi napa ingkang mangkin kula pasrahaken dumateng Bapak. Sepindah inggih menika kula nyuwun dumateng Bapak Nari Sutrisno putra kula ingkang anami Iwang Dwi Ramadan menika kula pasrahaken buangkaan mawon dumateng Bapak Nari Sutrisno bah elek bah apik. Lek menawi wonten elekipun kula nyuwun dipun tuturi kanthi ingkang sae. Ingkang nomor kalih inggih menika kula selaku wakilipun saking Bapak Siswaya utawi sak keluarga mbok bilih wonten klinta-klintu anggil ngura masrahaken kula nyuwun guwingsih samudra sami. Ingkang nomor 3 inggih menika kula matur mbah nuwun dumateng pengiring utawi sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing mriki mbok bilih wonten kelepatanipun anggenipun matur kula inggih nyuwun pangapunten ingkang kathah. Saking arah menika kula sak rombongan istilahe sekaligus badhe nyuwun pamit. Saking kula mboten perlu kula panjang lebaraken cekap semonten akhir kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satuhu tatas titis wijang gamblang cetha truwela atur pangandikanipun Bobo Mas Rukin anggenipun hamasraken Sri Atmaja pinanganten kakung. Adicara selajengipun panjenenganipun Bobo Nari Sutrisno keparenga hanampi pasrahipun Sri Atmaja pinanganten kakung. Panjenenganipun Bobo Nari Sutrisno kawula sumanggaaken. Sumangga.